cek cek.
musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik sampun ngaturan ya nak ya. Matur sembah nuwun bareng MB Music ugi kesilileting juga AJM Production. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya nduk ya. Wis najan toh awake wis wengi ya nduk. Ning sing mirsani kenoprak musika budaya dalu menika luar biasa ya nak. Ibu-ibu iki sing ning kene nduk grumbel ning kene atas-atas nggih Bu nggih. Soale awar gedangan nduk. Mir-mir ku nek cebloki uler nggo. Ngaturi sugeng dalu sugeng manggihan keluarga Gagong Sandewa kenoprak musika budaya ingkang mijil saking Tlatah Tempuran Blora ingkang dipun sepuh oleh panjenengan Bapak Wani Daerah Bantul kaya oleh panjenengan Ibu Jessica Mardiana. Iki awake dhewe matur sembah nuwun kalih panjenengan Bapak Sukesna Sularga ya nak ya. Sampun kersa nimbali kala sak rombongan mustika budaya sing adu-adu saka Tempuran Blora ditimbali wonten ing dusun Pakis Tambak Romo Pati Bumi Minatani. Iki aja lali awake dhewe ndonga kagem Bapak Sukesna Sularga. Muga-muga sabubare nimbali keprak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Muga-muga nduk rezekine Bapak Sukesna keluarga ora kutaning saya tambah. Iso turah-turah iso nggo munggah Mekah Madinah amin Allahumma. Didongakno juga nduk kagem Bapak Ibu yang sampun mirsani dongane rezekine tambah lancar, berkah barokah, turah-turah nyekolahno bocah, iso nggo munggah Mekah Madinah. Ngene iki lho nduk, penak ta. Juga aja lali matur sembah nuwun kagem teman berduane ugi ya nduk ya. Dongane bengi iki muga-muga dadi teman ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan kira-kira pira nah? 2 saja cukup. Wis ana program. Wah ya iki kok pinter men lho nduk. Diwarai mbake wong ndi nduk? Ndi? Kok iso bocah iki nek nakal ya nduk. Ayo sayangku, sinarian kalian musika budaya juga bareng Gesila Leting, ada juga AJM Production, juga Delta Audio. Yuk monggo katuran nonton tembangan pambuka sinarian kalian anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik wonten kesayangan terspesialnya buat Big Boss, monggo. Goyang kembali bareng musika budaya juga bareng Delta Audio. Kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawaratamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani ditelepon di WA kok rambalesi opo sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi musika budaya Music. Aku ra nangis ning atiku mires curiga rasane
jaga tresnamu tak pasrahake mring pangeran yen jodoh ora bakal kurang dalan Mustika Budaya kesayangan sampun gataran yang baru sekali di Mustika Budaya bareng anak-anakku sing ayu nyanyi nanti sampun gataran ya nak ya. Anjing mau pilih akan bapak ibu tadi ini balik ke Mustika Budaya langsung bisa menghubungi bapak Padi di dalam temperan bluro. Wes pokoknya soal regor regane seduluran regane murah meriah ya sayangku diputar kembali berke waktu ini juga wes wangi ya nak ya. Langsung tak putar kembali bareng artis asli dari Mustika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik sing mau awan turung nyanyi langsung tak tampil no artis-artis dari Mustika Budaya bareng anak-anakku yang punya Nia Agustina monggo. Oke ya Nia Agustina monggo ndak? Nggih Mbak. Oke. Oke, toprak anakku mangkat suwengi tak ya ndak ya. Prak malam ya. Oke, ya sayangku nih Agustina katuran apa iki ndak? Apa dulu ini monggo gak apa-apa? Denok Mas. Dina. Yuk yang punya Dina yang Mas langsung katuran bareng anakku yang punya Nia Agustina. Iki mang bar goluk barang londok masa murah piye. Mulane iki mang izin. Jagung. Golok jagung, ora ora njaluk jagung tapi piye. Wong ketoprak penyanyi, artis Mustika Budaya karo golok jagung iki terus piye? Kok iya yo tunggale barang iku mau nduk. Multi talent kok. Ngono. Taleni apa? Tampar apa nduk? Mustika Budaya.
bareng Delta Audio. Oke, sinaniting bareng juga MB Music. Bakal tak usah ngake. Iya, Bungaku tembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangismu. ayo Ora sekal cukup Bukir indah bagusmu koyo widodari. Mungkin iso entek ewunan waktu nyeritake gedene rasa sayangku. Ora bakal cukup lautan mangsi. Bukir indah bagusmu koyo widodari. Mungkin iso entek ewunan waktu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan waktu nyeritake gedene rasa sayangku. Satu lubang untuk yang bersari Inggris di musik budaya untuk Dino bareng anakku yang punya Nia Agustina sampun kantoran ke terus Bandung. Mbak pilih kagum bapak ibu Ede, berdiri Westowo tembangan yang bersari langan bersantai ugi dangdut ya nak ya. Dipersilahkan pokoknya ya nak ya. Oke, kali ini masih bareng musik budaya dia kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku yang punya Erliana ya, monggo sayang. Pripun, Pak? Apa ndak? Lintang asmara nggih di tenggah. Ya ndak ditamani nah. Oke ya sayangku. Nggih. Erliana. Malam terakhir sama kata gelanangan. Oke ditunggu. Malame, Mbok. Malam terakhir? Iya. Monggo pamunten saking Bapak di rantos ya Pak nggih mangke diaturi. Wonten lintang asmara juga ada ketot kelanangan. Oke ditunggu pamurutan ya Dok ya. Ya semoga Kang Mas langsung diputar kembali yang punya malam terakhir bareng anakku yang punya Erliana. Semoga. Goyang kembali bareng Delta Audio. Juga bareng MB Music. Yes, si Relating and Ultimate Production. Rasa rindu di dada.
pesta perkawinan kita. Yo! Iya!
pintere ngono lho ya. Heeh, yuk monggo yang punya jamu pegel marat atas-atas nggih Bapak nggih. ya Allah. Ninggalkan. Ninggal katranan nggih ditenggang nggih Pak nggih, pampurna menika. Mas, sakjane aku iki wis pegel marat lho Mas. Ayo kepet. Aku wis suwe lho Mas, tangga-tanggaku kanca-kancaku padha sugih kabeh. Ning kenapa kok jem laret ae lho Mas? Sing sabar, Dik. Golek duwe angel. Ngono. Jebak tuyul, Mbak. Ning siji kata-kata untuk hari ini Mas. Iya, Dik. Senajan aku melarat, tapi aku tetap sayang padamu Mas. Dik, rene yo tak kandhani. Tak kandhani. Ojo Oke. samecem gatene ati. Dik, rene nak gawekno kopi. Alah kopi entek Mas. Yas ngelukit wingi durung mari. Yen dikongkon bonyong nang dilakoni. Tetap kok tinggal konkoni. Ngerti.
Santifani sampun katuran matur sembahun kagem Bapak nggih yang minta jamu bakal melarat. Oke. Memenuhi pamunutan dari Bapak tadi ya Nduk ya. Pamunutanipun nonton ninggal katresan. Kita goyang kembali bareng artis asli dari musik budaya bareng anak-anakku. Dana pamani Dana.
nggih Pak nggih. Memberi pamulutan ya nak. Anak, tadi pamulutan ada negara angin terus spesial kagem Kang Mas sinten? Kang Mas Rizal ada negara angin, terus yang gadis manis Kalimantan terus spesial kagem sinten? Dari Mbak Manten adalah Mas Nganten. Oke, ya langsung tak putar kembali yang punya artis dari musik budaya ada negara angin, ada Merly Yana, semoga sayangku. Kilometer nyusul awakmu sing
udara angin terus spesialnya buat Mas Rizal kamu ngaturan ya Ndak ya. Oke, bareng anakku yang punya Merli Yana sampun ngaturan. Kali ini masih bareng musik budaya Mali, bareng artis-artis dari musik budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik. Memberi pamuritan dari memulai berdua ya Ndak ya. Pamuritanipun wonten gadis manis Kalimantan. Oke, yuk langsung putar kembali yang punya tiranya monggo sayangku. Ya kali ini masih bareng anakku yang punya si Lele Ting. Jika bareng si Nurun monggo. Oke ya langsung diredikan dek, monggo. Langsung diputer.
Sepira? Loh, sakmene ndak? Ndek nane. Iya. Ndak? Ya. Mbok karek Kok jemput seneni andon to kok iso. Bocah kok ngono ku piye? Ki karo nanti memani dhewe yang nggak mau nonton aduhai. Bareng yang punya Jessica. Indahnya, indahnya
paring suka tak candek semene wae. Ayo jelali palunggane cawis ngandek. Inci Jawa kula kusumaning ayu. Ayo ndak padha lung. Sing ra nglungguh takon kudun. Matur nuwun banget. Cedara. Yen to kuwi padha nglipur kelawan aku ana ing sajroning taman Kaputri. Ana ing Malbopati. Ingkang mah sajroning ati saya iki ora mergo aku ngrasakake saya ragu. Yen to aku kudu mapan ana ing Malbopati. Para pemandu Panjenengan sing sabar nggih, Ndara. saya tamu ngajak aku kok sabar. Ing aku semua video. Janganku cara sing itu kalau aku sore bisa mulai bali ono ing pertapan terus. Senajan aku ono ing Kutaraja kaya bagus. Diajeng Setyawati. Pada wong jeneng sira tawang-tawang nangis. Apa jeneng sira kuwi? Kurang mulya kudu mapan ana ing Malbopati. Dadi wong ngenani lawu. Saben jeneng sira tak cedhaki kancangan. Mung pawatanmu mergo kowe iki durung bisa. Lelajikan kakak. Ning tenane tuwa tandha pitakut sakjroning ati. Rikalane aku mupu patembaene kadang. Ya kakang batik mati. Undung-undungane ra liya mung sirah. Ning kelem apa diajeng? Nanti kowe tak papanake. Tak mulyake. Minangka garwa prameswari ana ing Kraton Malbopati. Ning sithik wae kowe ra gelem buka. Isining atimu kelawan pun kakak. Kinten sedaya menika rikala semanten. Menawi toh unduh-unduhanipun kula. Sedaya menika saged kula raosaken pun dados bagya pundi. Ning kabeh kuwi apa kang dadi panyunanmu wis tak turut kabeh. Ning mbok iya iki welas lawan aku. Tresnaku kang tumanduk kelawan sliramu kuwi tumus ler bakti.
mati kelawan aku. Ora dadi boyo pangop. Ora dadi boyo pangop. Diajeng Endang Setiawati. Kakang Batik Madrid. Kakang Patih. Monggo mangeso. Kemawon kula cumandha wonten ing dalem kepatihan. Boten mangertosi sangkan paripun dumados menawi abdi dalem madrim ingkang supados ngabiyantara lumebet wonten ing dalem Tamansari. Menapa Maha Prabu Angkleng Darma badhe tumuk dhateng kula menawi kula temindak lepat ngenani wonten ing dalem kapatihan mewah wonten ing praja Maluwapati Maha Prabu Angkleng Darma. Marandika Kakang Patih Batik Madrid Kula sing boten teges jeneng sira mangarsa ana ing sakjroning Tamansari kuwi nggak duweni kaluputan kuwi. Ning pancen tenane ana kawigaten sing parikudune tak aturake kawan dika Kakang Patih. lajeng kawigatosan menapa Maha Prabu Angkleng Darma. Wigati kuwi ngenani sambungane kelawan Diajeng Endang Setiawati. Lajeng Siadi Endang Setiawati kados pundi Maha Prabu Angkleng? Dadosaken kawruhan panjenengan. Ngantos agengipun mapan wonten ing Tamansari mriku. Garwa kula nggih Diajeng Endang Setiawati. Ngantos samanten dereng saguh lamun to lelados dumateng kula. Pramila ing wekdal sakmawon Kula Maha Prabu Angkleng. panjenengan minangka kadangipun Diajeng Endang Setiawati. Masa barenga kula pasrahke dumateng panjenengan. Siadi Endang Setiawati. Inggih kula. Yen to pun kakang mirengake apa sing dadi pangandikane Maha Prabu Angkleng Darma. Yen to Adi Endang Setiawati kaboyong ana ing praja Malopati minangka garwane Maha Prabu Angkleng Darma. Apa ya pancen bener yen to siramu nganti dina iki ora gelem lelati dening Maha Prabu Angkleng Darma. Panjenipun kula dudu laras menika Kang Mas. Awit rasipun kula inggih ugi tresna pun dhateng Kang Mas Prabu Angkleng Darma. Rasipun bilih to kula kedah lelados pun dhateng garwa kula awarat sanget patos kula badhe nglampahi. Kene apa nggonmu lelati dening Maha Prabu Angkleng Darma dadak rumangsa amprat lan abot. Apa jalarane Siadi Endang Setiawati? Estunipun kula kok ngrumaosi pun kula gadahi tresna kali panjenengan Kang Kowe Mas. tresna karo Siadi Endang Setiawati. Senajan to nalika semono nate kuwi nembung lan aku semono kuwi nembung karo kuwi yen to nalika semono cumandha ana ing padepokan Untara Segara aku kelawan kuwi tenane mung dulur arang. Coba dirasakake Endang Setiawati. Ora ana wadon ingkang bagya lan mulya yen kejaba kaboyong ana ing Praja Malopati minangka dadi garwane Maha Prabu Angkleng Darma. Lho, kok kebangetan temen Endang Setiawati.
Nganti nalika semono aku nganakake Dwi Sayembara. Bobote pun Kakang Pilmulya ake dening Bapa Manik Sutra lan Biyu. Kepengin munggah ake marang derajatmu. Aja nganti kowe uripmu sengsara. Nalika semono siramu cumandha ana ing padukuhan Utara Segara. Bebasan cegah patuan ratu. Kenapa saiki wis cumandha ana Praja Malopati? Mulya-mulyane wanita. Mulya-mulyane wong wadon yen kaboyong dening Ratu Kamangka. Oh Prabu Angkrenggana kae salah sawijining ratu-ratuning ana ing tanah Jawa. Kula saka siapin. Gelmo lan Raden Maha Prabu Angkrenggana. Tamas Pati Mati. Menawi to kersa panjenengan kados ngaten. Pilih hawuran kados pundi raosipun kantos kula mangkinipun kedah latos pendhateng Kang Mas Prabu Angkrenggana. Kula sadah nglampahi awit menika ingkang kados nyawanipun panjenengan Kang Mas. Kakang Pati, Kakang Mati. Kados punika babisanane. Kok ingkang dados pegriipun manah diajeng Gustiwati. Sedaya kala wau Maha Prabu Angkrenggana sampun kula tindakaken anggen kula nggipih dhateng Adi Endang Setyawati ingkang supados lelados dhateng Maha Prabu Angkrenggana. Pramila Maha Prabu Angkrenggana Kados punika wedal sak menika Endang Setyawati piyambakipun sampun badhe sagah lelados dhateng Maha Prabu sampun Angkrenggana. sagah satus dumateng kula. Saking pangrika daya panjenengan sak temah luluh manahipun diajeng Endang Setyawati kersa lelados dumateng kula. Kula semanten ugi Maha Prabu Angkrenggana kula nelakaken gung panuwun ingkang tanpa pepindhan ngantos kula jumeneng patih wonten ing Maha Praja Malopati menika saking atas sabiyantunipun Adi Endang Setyawati. Menawi Endang Setyawati mboten kaboyong wonten ing Praja Malopati mboten badhe kalampah kula dados pepatih wonten ing Praja Malopati. Oh Prabu. Nggih. Mboten dados menapa pancen sedaya menika sampun kanugrahan minggahipun Kakang Patih Bathik Mati. Pramila ing wedal sak mangki. Monggo panjenengan kula aturi netepi kewajiban. Ing mangkinipun kula badhe caket kelawan garwa Gusti. Tambah pangestu Maha Prabu Angkrenggana. Kados kadang mangkaaken. Kakang Mati. Ragitan kepiwah. Isih ndadekake tandha pitaku sakjroning ati. Ning aku bakal cedak lawan garwa Endang Setyawati.